sing tak tunggu. Mas Rojo Banyuwangi tangan kiri ngene. Nah. Tangan kiri ngene. Kaki ngene, kaki ngetuti. Kaki ngetuti. Nah. Gimana itu? Tangan di depan. Kakinya ngetuti. Ngetut ke tangan jaka. Berarti dari sana. Gimana itu? Gimana Mbak Nanda? Iya, ngene lakune satu ngene ngikuti Rama. Neno neng entah to dung tah to. Ngikuti kiri tangannya. Oh iya. Ya, oke. Yuk tarik. 1, 2 karo awake bangku. Apa bangku? Bangku itu bangku. Oke. Bangku alfabet bahasa Inggrisnya. Oke. Janjane kowe ning
ngedang ben padha rata ya. Nggih.